Pak, njaluk duite, apa tak mau benjol to? Dikare 10.000 Ibu. Rokok karo kanggo ngopi. Mana yang ngono kuwi? Duit 40.000 lho, digo kebutuhane awake dhewe. Jajal nak wong wedok. Duit 10.000 lho iso dipangan wong sak omah. Tenan ora? Gak percaya? Ayo tak buktekno. Ayo di mana? Ayo melu. Sampai nang kene sih, Pak. Mbak. Apa yuk? Tumbas mie instan 5. Gulanya sekilo, Mbak. Wanginya siji. Mana yuk? Deterjennya loro, Mbak. Karo gasnya siji. Oh iya yuk. Iki yuk gasnya. Aku kok kayak tau ngerti sampean, Mbak. Sampean ora wong asli wong kene ah? Ora yuk, aku asli wong Ngaringan. Wong Ngaringan. Nek karo pasar apa nih? Lo ngalor Siti sebelah Mbak Sastro. Mbak Sastro. Kenal toh yuk? Yuk kenal toh Mbak. Mbak Sastro kan tangane mbah aku. Oh, berarti apa dhewe nek ngono dulur ya yuk? Yo iya toh Mbak. Dulur tunggal Mbah. Tapi awake dhewe kok ora pernah ketemu ya yuk? Mungkin awake dhewe pernah ketemu Mbak, tapi ra gagas. Nah awake dhewe iki duluran. Apa yang ngono ya Yu ya? Ya mestine ngono to Mbak. Ya wis Mbak, adai. Tapi iki piro Mbak? Wis rasah yo karo dulur wae kok. Ya ngono to Mbak. Dulur ya dulur. Lah wong aku tuku kok. Rapopo. Ya wis, nek ngono, iki nek dhuwit 10.000. Ya wis, rapopo. Suwun Mbak.